Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dipun bika halaman sekawan. Halaman sekawan. Kita deresak halaman mawon. Kula waos riyen mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Batabita baita. Batabuta bauta. Nalani lanaila matamu tamauta. Ulangi saking bata sampai mauta. 1, 2, 3. Batambita baita Batambuta bauta Nalani lanaila Matamu tamauta. Ngandhapi kula riyin Robari baroiba. Monggo. Robari baroiba. Qala qula qaula. Sarosiro sairo. Khawda khawda khawda. Diulangi roba ngantos khawda. 1, 2, 3. Robari baroiba. Qala qula qaula. Sarosiro sairo. Khawda khawda khawda. Ngandhapi kula riyen Shadiquna Fasiqina Khaliduna Zalimina. Ulang suli saking Shadiquna. 1, 2, 3. Shadiquna Fasiqina Khaliduna Zalimina. Ngandhape maluhu wa waladuhu. Monggo. Niki rendah riyen nggih. Maluhu wa waladuhu. Wa waladuhu. Utiya kitabahu. Utiya kitabahu. Adzabahu wa saqahu. Diulangi maluhu. 1, 2, 3. Maluhu wa waladuhu. Utiya kitabahu. Adzabahu wa saqahu.
ngandhape kula riyen la raiba fihi. Monggo. Wa idza khalau masyau fihi walau syaa. Diulangi la raiba 1 2 3. La raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau syaa. Terus ngandhapi kula riyen idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha. Diulangi idza saja 1 2 3. Idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha. Diulangi mulai bata 1 2 3. Bata bita baita batambuta bauta nalani lanaila matamuta mauta. Ngandhape 1 2 3 datar. Robari baroiba naik. Kolang pulang kola naik. Sarasi rasaira khadha khudha khawdha. Ngandhapi 1 2 3. Sadiquna fasiqina khaliduna zalimina. Ngandhapi 1 2 3. Maluhu wa waladuhu utiya kitabahu azabahu wa saqahu. 1 2 3. La raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau syaa. 1 2 3. Idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha. Shadaqallahul azim. Pun niku diwangsal wangsuli nggih. Enten sing harokat fathai, enten sing harokat kasra lan domae, terus enten sing len iki sing kaya baita, bauta, naila niku len. Enten wau utawa ya sukun sing sakderenge fathah. Mboten angsal dipanjangno niku. Baita mboten angsal. Langsung baita. Bauta mboten angsal bau mboten angsal. Karena sanes matobi len. Kaya nek jenengan maos surat Quraisy niku. Li ilafi Quraisy niku mboten asal dipanjangno. Quraisy ngoten tok. Mboten asal Quraisy mboten angsal. Dipadakno kaya mat arif li sukun mboten angsal. Kudu normal. Karena sanes mat niku. Dia dadi mat soale tenggene akhir mawon. Tapi nek umpami mboten akhir kaya niki niku kudu dibaca panjang. Pun tasik ngasta fotokopiane dhewe nggih. Nggih. Tasik babakan masalah zikir nggih. Masyaallah niki
Zikir niki kudu ngresep saestu. Nek pancen mboten ngresep, mboten kulino, wewet saestu zikir niku. Nek pancen mboten kulino, mbok dicekeli tasbih dicekeli digital, ya gak mlaku. Nah, tapi nek diwiwiti saka tasbih utawa digital, senggak-enggake purun milai ngoten lho. Purun milai. Mangke saking driji iki mosok ya nyekel kabeh gak muni. Mosok wis kadung nyekel mosok gak zikir, ya dicetek-cetekno. Pak isin karo kancane muni banter. Nah, jenengan tasbih digitale sing murah. Nek sing rada larang mboten muni. Mboten tak-tok. Kaya tukang. Oh, kula lajengaken niki penting-pentinge zikir. Dik wingi ngantos nah niki. Perbedaane wong zikir kalau mboten zikir kaya wong urip karo wong mati. Berarti zikir ku minangka nyawa. Sehingga wong iku nek padha uripe sing siji zikir, sing siji mboten zikir, berarti sing siji hukume sing zikir niku wong urip duwe nyawa. Sing mboten zikir berarti kaya wong mati, gak ono nyawane. Enek rupane tapi gak ono ragane. Mboten enten napa ruhe. Terus niki Kanjeng Nabi nate niki kula angsuli malih Kanjeng Nabi nate ndhawaken idza marartum biradil jannah farta'u. Nek liwat taman surga dan sing kepenak dipenak-penakno. Wa mariyadul jannah taman surga niku napa Kanjeng Nabi? Yaiku halqun dzikri, yaiku kumpulane zikir, kumpulane majelis zikir. Majelis niku sing isine ngelingaken tenggene Allah. Saged majelis yasinan, saged majelis tahlil, saged majelis rotipan, saged majelis istighosa. Ugi saged majelis ilmu kados ngenten niki. Niki nggih majelis zikir karena sing kita bahas niku ngengken eling nang Allah. Terus ganjarane zikir niku secara nyawa nggih. Zikir itu dadi nyawa. Terus secara ganjaran wageng sangat sampai tiyang niku nek iso salat subuh kanthi jamaah lajeng tetep lenggah, mboten ten pundi-pundi tetep lenggah nerusno wiritan. Sampai wiritan niku muncule srengenge. Lajeng mantun muncul srengenge langsung dilanjut salat sunah 2 rakaat. Mongko ganjarane oleh ganjaran haji, ganjaran umroh sempurna. Bahkan sempurna sampai Kanjeng Nabi dibaleni ping 2. Tamatin. Sempurna. Ganjaran haji sempurna, ganjaran umroh sempurna. Karena aras-arasen banget. Mari subuh iku kaya-kaya wong pengen ndang ngalih tanda gawe napa ngono. Nah, pengen iki selak iki. Nah, nek nderek niki nek pengen tanda gawe ya sadurunge subuh. Utawa mesisan bar salat sunah injing niku. Ben mantun subuh niku mboten langsung beranjak ngenteni ngantos padange srengenge terus lanjut salat sunah. Salat suruk saged, salat duha monggo. Nah, dadi antara subuh sampai salat duha niku diisi wiritan, napa maca Quran, napa wirid tasbih, tahmid sak kersa. Makane ten beberapa kiai niku jarak niku maksude nek salat subuh niku tambah dipepetno rada akhir. Mboten diawiti kaya jam 4:15 jam 4:30 mboten. Dadi bocah-bocah nggugahi riyin. Mpun sami ten kamar mandi, mpun sami kempal niku jam gangsal lebih gangsal napa lebih sedasa nembe dianyaki salat subuh. Lah wis kemepeten kan. Cara padange srengenge niku jam 5.20. Niku kiai niku miwiti salat subuh niku ya jam 5.10, jam 5 lebih 5. Salah setunggale sing kula ngertos nggih sing saking riwayat niku Mbah almarhum almaghfurlah Mbah Maimun Zubair. Niku nek salat subuh di wakhirno kali para santrine. Lah santri niku nek tiang NU atau pondok saran niku kan mantun adzan kan selawatan riyen. Sing selawatan sampe kesel. Ngenteni, kok gak rawuh-rawuh. Kok gak ndangi mami-mami. Padahal Mbah Maimun nggih enten tendal.
bar rada jam 5-an meh padang, tapi dereng padang cara dienggo salat subuh tasih saged. Niku nembe miyos terus ngimami, mantun ngimami niku langsung padang. Nah, bar ngimami mboten dangu langsung padang. Sehingga cara digawe wiritan diluk niku wis padang. Cara ngono langsung saged dienggo salat surep pun saged. Nah, sehingga cara ngolehno ganjaran niki, nek pengin iso ngolehno ganjaran niki, nggih niku salat subuh diakhirno. Tapi catatane niku kudu jamaah. Lah nek piyambakan nggih mboten. Kok masih niki syaratnya salat subuh jamaah, wiritan, lungguh wiritan, langsung sampai napa padange srengenge, terus dilanjut salat sunnah nembe pikantuk ganjaran haji umroh sempurna. Pun. Niku secara ganjaran. Terus tiyang zikir ten Allah niki perbandingane malih. Wau kan perbandingane kaya wong urip kali wong mati. Kanjeng Nabi ndamel perbandingan malih ten ngene riwayate Ustaz Al-Bazar niku wong wiritan karo mboten wiritan, zikir karo mboten zikir niku kaya wong perang sing siji melayu merga keweden musuh, sing siji tetep bertahan di medan perang. Nah, niku hebate wong zikir sampai kaya ngono. Terus kemudian napa niku wirid ganjarane mare. Niki enten riwayat malih mamin qaumin jalasu majlisan wa tafarraqu anhu wa lam yadhkurullah ta'ala fi illa ka'anna matafarraqu an jifati khimarin. Niki nyacat wong sing gak wiritan. Ana wong kumpulan tapi gak bahas zikir nang Allah. Kumpulan jagongan ngobrol ngalor ngidur tapi orang bahas Allah babar blas. Niku perumpamaane kaya wong mari murak, ngertos murak nggih? Kaya wong mari murak batange khimar. Kaya wong bancaan batange khimar mari ngono ngaleh. Mboten nenten manfaate, mboten nenten barokah. Makane kumpul sak kumpul, mbuh semenit, mbuh 2 menit kudu enek sing zikir ning Allah. Kumpul sak kumpul niku lho. Napa jenengan arisan? Senggak-enggak iku diwiwiti karo Al-Fatihah. Utawa sak minimale pembawa acara arisan niku monggo kita wiwiti kanthi wawasan basmalah niku wis. Tapi lek kumpulan belas gak bahas Allah blas. Nggih, wis gak ana apa-apane blas. Niki temriki diriwayataken niku kaya wong bancaan murak prasmanan batange keledai. Cewemot wis barang haram wisan. Sehingga ya mambu ya apa. Wa kana alaihim hasratun yaumal qiyamah, dan piyambake sing kumpulan mboten nenten zikir ten Allah niku bakal getun ten kene dina kiamat. Mumpung ana wong akeh dijak zikir nang Allah. Ya senggak-enggake niku lho. Utawa sak minimal-minimale uluk salam. Nah, uluk salam ini kan pun nenten Allah ya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi. No, lu enten Allah ya. Ini sak minimal ini. Terus di riwayatan makle, mamin adamin illa wali qalbi baitani. Nah ini kula diterangaken kali almarhum almarhumlah Yai Syai Rozi Lamongan. Menungso niki secara jasad, secara medis kedokteran niku lak duwe jantung, nggih, duwe jantung. Tapi secara rohani atau religius niki isine ati. Lah ati niki ten ngene keagamaan nggih. Niki enek omah loro. Nang jero ati iki enek omah loro. Utawa nek guru kula niku nyontono wis omah, pokoke omah. Omah. Lah omah iki dienggo gentenan setan karo malaikat. Dienggo gentenan setan malaikat. Artine nek kita niku atine pas eling Allah, pas zikir ten Allah niku atine mambu wangi. Atine niku ngedalaken ambu wangi. Mergo atine mambu wangi niku sing mara malaikat. Sing setan ngaleh. Mergo setan niku senengane barang-barang sing mambu. Sing mambu jember, mambu kaenak niku senengane setan. Kewalian kali malaikat. Tapi nek pas atine niku lali Allah, gak eling Allah, mbok pas wae ngrasani, mbok pas wae ngobrol babakan donya sing mboten enten eling Allah,
niku ati niku ngetokno ambu basin. Ambu batang. Sehingga malaikat sing kawitane niku temriku niku ngaleh. Nah, malaikat ngaleh. Lah mergo niki gentine niku mambu batang, mambu basin sing dugi setan. Niki gentenan terus. Melbu metu. Kantun kita luwih kerasan endi mambu wangine zikir karo mambu basine lali Allah. Kantun kita piyambak. Enten sing kerasan karo eling Allah ya sering mambu wangi timbang mambu basin. Nek sering lali Allah ya sering mambu basin timbang mambu wangi. Ngoten mawon, simpel mawon. Lan iki sepindhah malih nggih, damel biji kita piyambak-piyambak, mboten gawe biji wong liya. Terus ten riwayat Imam Ibnu Hibban iki dicuplukno hadis sak pirang-pirang masyaallah. Sayu'lamu ahlul jam'i min ahlil karam. Engko ana wong sing diketahui dari ahli sing mulya-mulya. Terus para sahabat tangglet. Waman ahlul karam Kanjeng Nabi sing mulya-mulya niku sinten? Yaiku ahlu majalasati dzikri, yaiku wong sing ahli kumpul sing kumpulan niku enten majelis zikir, enten eling Allah. Napa majelis sholawat, napa tahlil, yasin sak pituruté wau. Terus Kanjeng Nabi ndhawuhaken ngenten. Niki Kanjeng Nabi piyambak. La'an aquda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala min sholatil ghadati hatta tatlu asyams ahabba ilayya min a'taqa arba'ati min waladi Ismail. Aku nek dikon lungguh kumpul karo wong-wong wiritan bar salat subuh sampai muncul srengenge iku luwih seneng, luwih apik, luwih gedhe ganjarane, luwih afdol tinimbang merdekakno budak papat. Sampai saking gedhe ngoten. Padahal merdekakno budak niku ganjarane wageng. Merdekakno siji mawon wis ganjarane gedhe niku. Apa maneh merdekakno papat. Tapi kali Kanjeng Nabi lek mungguhi Sunan Abi Daud niki. Niku luwih gedhe ganjarane, luwih diremeni Kanjeng Nabi sing wiritan mulai subuh ngantos padange srengenge, muncule srengenge. Terus Imam Ahmad ngendikaken ghanimatu majalisi dzikri al jannah. Oleh-oleh majelis zikir ghanimah niku rampasan perang. Nah, ibaratnya rampasan perang. Oleh-olehan gedhen nggih, pesta gedene majelis zikir niku oleh-oleh nggih niku hadiah swarga. Terus saking dawuhe para ulama qala Asy-Syaikh Izzuddin bin Abdi Salam wa hadzal hadits wa amsalu yalhaqu bi darajatil amr li anna kullu fi'lin madahu asy-syari' madahu fa'ilu li ajli aw wa'ada alaihi yukhayyaru ajli. Zikir niku ten mriki wau kan penting sangat nggih. Penting sangat dudono tentang ganjarane. Lah niku nek ten usul fikih meskipun boten nenten perintah zikiro secara konkret ten riwayat niki lho. Nek ten Quran kan enten. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira. Sing dikengken ngatah-ngatahno ten Quran iku dikengken ngatah-ngatahaken zikir nang Allah. Niku nek lafate ten Quran jelas. Kita diperintah Allah kengken ngatah-ngatahaken zikir nang Allah. Tapi sing hadis wau niku lak jenengan padosi mboten enten perintah kengken zikir. Cuma nyeritakno tok. Wong zikir karo sing gak zikir umpamane kaya wong urip karo wong mati. Wong nek zikir mambu wangi malaikat teko. Namung umpamakno tok, mboten enten perintahe. Nah, tapi barang niku nek diapi-apiki, barang nek diceritakno apik-apik berarti dikon ngelakoni. Semanten ugi ana perkara kok diilokno karo syariat, karo Allah, karo Kanjeng Nabi. Aku gak seneng barang iki ngene, tapi mboten dilarang. Tapi Kanjeng Nabi nyacat saestu. Iki iku panggonane neraka iki ngene. Iku berarti sejatine dipenging, dikongkon ngedohi. Niku hukume ngoten. Barang niku nek diapi-apiki berarti kita dikongkon ngelakoni. Nek ana barang kok dielek-eleki karo Allah karo Kanjeng Nabi dielek-eleki
niku berarti kita dikongkon ngedoi simple. Jenengan nek merintah putrane kan kadang gak langsung ngongkon perintah secara jelas, apa maneh tenggene putra sing wis gede-gede. Jenengan namung sanjang ceritane apike ngene. Sampeyan kuliah nang ndi le? Tapi kuliah nang Jogja apa nang Surabaya. Nah, jenengan umpama pilihane sakjane ten Surabaya. Terus jenengan cerita api-apike kuliah nang Surabaya. Kulo Surabaya ku ngene. Senajan terus kuliah nang liyane jenengan critakno elek-eleke. Nah, niku kan secara gak langsung ngongkon putrane nanggone Surabaya. Wah, ini koyo ngono. Mboten langsung awakmu nang Surabaya kene, awakmu ojo nang kene, mboten langsung nonton. Kadang kita selaku wong tuwa lek ngandani anak sing wis dewasa niku cara ngandani ngoten. Beda lek karo anak TK kudu enek perintah enek larangan. Nah budal aja niku enek perintah enek larangan, tapi nek sing wis gedhe niku jenengan paringi bahasa model ngoten. Sami kados niki wau. Terus kemudian fa'lam dzalika ya akhi wala tatruk adzikr walau ma'al ghaflah. Nah niki apike ngene. Jenengan milih pundi? Sedekah gak ikhlas kalih gak sedekah tapi ikhlas. Jenengan milih pundi? Atau lek sembayang? Aku gak gelem sembayang, lapo? Aku lek sembayang gak khusyuk aku. Tapi nek gak sembayang khusyuk aku. Milih sembayang gak khusyuk, gak konsentrasi. Utawa gak sembayang tapi khusyuk. Nah, zikir niku tingkatane ngoten. Wong salat wis tak kula pek sing gampang riyen. Salat niku tingkatane mboten saged kita langsung Allahu Akbar tingkatan koyo kita-kita ngenten. Langsung iso konsentrasi nangis nang Allah mulai awal sampai akhir dereng saged. Ayo sing iso angan-angan. Angkat tangan. Ket mulai awal sampai akhir eling Allah, eling Rasulullah, eling swarga. Lah sing dieling ya utangku ya Allah, aku ya Allah. Iso nyaur ya Allah, akeh. Sing dieling tanggungan bodo ya Allah. Bar bodo iki dinteni punjungan sak pirang-pirang ya Allah. Lah yo. Lah engko anake jek njaluk kene, duwe anake saiki anake tambah pinter tak simpen gak gelem ya Allah. Kita dereng saged salat maca Quran sing konsentrasi tenan iki dereng saged. Kula mboten sanjang tidak bisa sama sekali, maksud mboten nggih. Maksudnya belum bisa maksimal. Cara umpama dikongkon konsentrasi nek terus guru kula, kita iku sak pol-pole pol utawa sak minimal-minimale. Khusyuk iku pendak niat. Nggih kan? Lah jenengan lek badhe salat kan ngeling-eling. Iki salat apa iki? Oh asar. Usolli fardhol asri ngono tok. Mari Allahu Akbar bar wis eling-eling. Wis bar kabeh wis sing masalah teko kabeh. Nah, salat iki koyo ngoten. Nah, dadi tingkatane ngenten. Tingkatane salat masih ya senajan to dereng khusyuk. Mboten napa. Lah carane ben khusyuk ya napa? Latihane khusyuk niku ngerti sing diwaca. Minimal meskipun mboten ngertos artine niku aku mari ngene maca Fatihah. Mari bismillah iku alhamdulillah. Mari alhamdu ar-Rahman. Mari ar-Rahman. Lah kita wis cul-culan nih. Fatihah wis cara sepedaan wis lepas tangan. Gate eling-eling lho paket mulai bismillah sampai waladhdallin gak kesasar belas awak dhewe. Jenengan tahu belok bismillahirrahmanirrahim waladhdallin. Mboten nate. Kita wis kulino. Wah. Kita niku wis kulino senajan cul-culan ket mulai bismillah kok pucuk-pucuke ya walad. Gak tahu terus bismillahirrahmanirrahim. Iya kena butuh maliki yaumiddin. Moncar-mancir mboten nate. Mboten nate korat-karit nggih mboten. Mesti lancar. Lah karena lancar nek guru kula sanjang wong ku saking lancare sepedaan niku sampai lepas tangan nggih mboten. Lah kita iki salat iku saking lancare sampai salat iku gak usah dipikir bacaane. Mergo wis mlaku dhewe. Bismillah sampai waladhdallin mlaku dhewe. Sampai aku mau maca surat apa yo bingung sampai. Sampai saking apale pun.
Lah, pertama tingkatan yang paling pertama, salato masih dereng khusyuk. Masih dereng eling apa-apa blas. Mboten napa-napa, niki penting salat. Karena dengan salat, dawuh Gus Bah, dengan salat meskipun seseorang melakukan dosa-dosa di luar salat, tapi dia tetap mau salat, berarti itu suatu prestasi bahwa dia masih mengakui bahwa dia adalah hamba dari Allah. Apik iku. Lek bandingno aja wong salat tapi gak khusuk karo wong salat khusuk ya kadoan. Bandingnoe karo wong salat gak khusuk karo sing gak salat. Nah carane ngono, ben kita gelem salat. Pun mboten napa mboten khusuk, cek blayang. Engko mundhak maneh. Salat ambek niki latihan khusuk, tapi dereng khusuk niki. Tak jane dereng khusuk. Latihan khusuk napa? Ngeling-eling bacaane. Iki bacaan doa iftitah sing tak waca ngene. Iki bacaan Fatihah sing tak waca ngene. Iki bacaan surate tak pilih At-Takatsur. Yo ngoten. Dadi sing dipilih niku dieling-eling riye. Lho iku termasuk apik, mumpun latihan khusyuk meskipun dereng khusyuk. Latihan. Engko iki maca iki. Engko iki maca iki dieling-eling sehingga pikiran kita, ati kita iku ngeling-eling bacaane. Senajan dereng paham, artine napa dereng paham. Niku tingkatan kedua. Tingkatan ketiga ngeling-eling bacaan tapi wis seru artine. Nah, iku apik niki. Tapi tasik latihan khusyuk, dereng khusyuk niki. Dengan menyebut nama Allah. Tadi lesane muni bismillah, atine muni artine. Jenengan nate mboten ngraosaken ngoten. Allahu Akbar iki karo nang ati Allah sing maha besar iki Allah. Liyane gak ono sing besar kejaba namung. Dadi ten pikiran ten ati niki maknane sing diwaos. Lesane tetep pancet bismillahirrahmanirrahim. Tapi nang atine dengan menyebut nama Allah. Alhamdulillah segala puji ya Allah, matur nuwun ya Allah, kata nikmat, kata syukur ya Allah. Nah niku ten ati. Engko maneh mundhak maneh ngeling-eling Allah. Nah niki. Engko lek wis paling dhukur sing tem mriki nggih niku zikir ma'al ghaibah. Nek jek ma Allah, jek eling-eling Allah niku ya wis apik, tingkatan wis dhuwur niku. Kita mon dereng saged pun. Tapi sing paling dhuwur maneh niku zikir ma'al ghaibah. Ghaibah niku ilang sampai gak ero awake, gak eling awake, gak eling apa-apa. Wis. Mergo kita niku asline kan boten enten. Asline kita lak boten enten. Terus diwontenaken kali Allah. Lah niku zikir sing paling dhuwur mangke niku lek wis dadi ilang. Wis gak rumangsa aku sing zikir. Aku sing maca tasbih, aku sing maca tahlil, pun mboten ngrasa ngoten niku. Berarti pun tingkatan paling dhuwur. Bukan berarti keturun mboten. Tapi zikir niki angel bayangno wong kula mawon dereng nyampe niku. Kula namung diterangno guru kula. Zikir lek wis ma'al ghaibah niku wis gak eling apa-apa. Bahkan eling awake ora, eling sing diwaca ora. Cara ngono wis tenggelam ten Allah. Nek dibahasakno kasar tapi ampun dimaknani anu nggih, ampun disalfami. Manunggaling kawulanan Gusti. Niki enek benere. Manunggaling kawulanan Gusti ku enek benere, tapi mboten angsal diterangno secara terbuka mboten angsal. Niki dhuwur sangat soalnya. Dikirim pun dadi setunggal tenggene Allah. Sampai kita niku gak kerasa apa-apa, gak ero apa-apa. Makanya saya niki lek sahabat mumpun nyampe niki. Sahabat Kanjeng Nabi jelas nyampe. Koyok sahabat niku jenengan kemotan nggih riwayate Sayyidina Ali napa Sayyidina Umar niku sing kena panah. Terus nek dijabut biasa adu-adu kelarang. Terus akhirnya aku tak salat, engko jabutan pas salat. Sehingga pas salat dijabut belas gak krasa. Karena rasane niku mumpun tenggelam ten Allah. Mumpun ilang wis gak ngrasakno awak, gak ngrasakno nyeri apa-apa pun mboten. Lah niki kula piyambak nggih dereng ngraosaken, tapi keterangane kados ngono. Enten zikir sing ma'al ghaibah. Nek kita niku ma'al ghaflah jian. Zikir sik kadang-kadang lali. Lah putrane tasbih kadang kita korupsi kok. Diputer 5 tapi diwaca 1. Subhanallah ber. Lah niku cek ma'al ghaflah, tapi mangke nek
sering dilatih niku pun otomatis. Nah niki sing kita kersakaken pikir sing sampai saged menyatu ten kene kita pun otomatis. Sehingga salah siji tengere Ibu nggih. Insyaallah jenengan iki pun milai. Keprocut sak keprocut, kaget sak kaget sing diunekno Allah. Nah niku pun rada mulai indikatore. Astagfirullah, innalillah gak misamiso. Jaran. Nah niku dereng niki. Ngoten nggih. Pun mugi-mugi enten manfaate. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kangge ngaos akan datang nanti kabar lewat WA mawon nggih. Sing jelas insyaallah Selasa benjing tasih libur insyaallah. Insyaallah Selasane malih tinggal 31 napa. Mangke kabar-kabar lewat apik. Mawon ngaten kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.